Wae suasana niki medeni ngono. Dan Mas Broto. Iya. Iki kaya cempluk Suminten. Heeh, aku Suminten. Kowe lah. Suwe ra ketemu lah katik subur awakmu. Manganku akeh kan, Mas. Oh, mula. Piye napa kok ngedang aku ki napa? Aku mau ngenteni ning kidul kuburan mau. Kok ora nyemplung nang kuburane sih? Wah, ora ngajak. Ora, biasane nek sampean sok lewat kidul kuburan ngono kae to. Iya. Lah aku ngenteni ning kono nganti sore. Dadi yo pangertimu yo cempluk Suminten. Sawetara suwe iki jan aku ora liwat dalan kono. Lah sampean saka ngendi to? Lah iki aku ya mung saka dolan-dolan mergo aku lunga saka Trenggalek. Ketahe ya Pak Trenggalek. Heeh, Adipati Trenggalek. Nah, aku supaya diutus Rama Prabu kinen jajah desa Milangkori mbok menawa sesuk aku iki diangkat dadi nata ana ing Trenggalek. Adipati. Kowe aja mung meneng bae lambene iki gobah rame komakamet. Mbak aku diajari omong to. Kok diajari omong? Hah? Ya cok Sumintene seneng. Wah, aku seneng tenan Kang Mas. Lho, kok apa-apa kok seneng dadi wong wedok kok le. Ora kabarmu jarene arep dadi Adipati ning Trenggalek, aku iku seneng. Iya. Bunga. Heeh. Terus piye ayo? Omong terus terang. Aku ngenteni sliramu kuwi. Sliramu piye? Ora mundur-mundur ta ya. Kene lho. Kene. Aku arep ngomong karo jenengan. Ya ngomong kok sak karepmu. Sakjane aku ki duwe rasa. Sik rasa apa? Iki rasa Jawa-Jawil. Ora galak-galak. Iya rasa apa? Rasa sing marayat iku bingung. Lho, kowe kelangan apa? Nek bengi ora iso turu. Lah ngelih. Nek awan ora doyan mangan. Terus? Kuwi maksudnya apa? Aku kebayang-bayang. Jujur wae to rasane nganggo sanepa sik werna-werna. Kok cikik to? Sabar. Ah iki asline nek rumah tangga ya ngene iki.
matur sembah nuwun nak. Iya. Wis kelakon sowan ana ing bleberan sawahan bleberan playen kene. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya Mak. Iya. Acarane apa? Reoni ingkang kaping 10 yen ora kleru ya kuwi IKS Ikatan Keluarga Sawahan. Oh. Sing padha merantau ning endi-endi papan padha kundur bengkiki ngadhakke reoni. Oh, ngono ya Mak. Iya. Dene awake dhewe tinimbalan sowan ana ing kene supaya ngregengake pahargyan reuni saka IKS. IKS ki Ikatan Keluarga Sawahan. Oh iya. Para warga Gunung Kidul kene iki pancen ikatan sing ora iso diuculi. Iya. Tegese nggone nyambung pasduluran, nyambung katresnan, nyambung kerukunan kuwi luar biasa. Iya, pancen ya bener ya Mak. Iya. IKS kuwi Ikatan Keluarga Sawahan, wondene IKKP kuwi Ikatan Keluarga Kecamatan Playen sing eneng Jakarta kono. Oh, ngono ya Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene kepareng nimbali karo awake dhewe. Iya. Mula ora ana atur ingkang wajib ndak aturake kejaba mung ayo padha tetep semangat mengikat rasa persaudaraan antaraning sing eneng rantauan lan antaraning sing ana lenggah ning sawahan kene. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Dadi upama duwe acara ning kampung halamane ya dadine regeng kaya ngene iki nok. Iya, pancen bener. Iya. Mau yoga sinden dadi arak. Oh iya. Kowe kok ora melu? Aku turu. Kok turu iki piye? Aku saka omah mlebu kendaraan ki tekan Mburi Kelir kono kuwi ya rasane kok awak kok kaya wis aku tak turu wae wis. Sing arak-arakan men wiyaga-wiyaga dadi ya kesel ya men wiyaga. Iya. Ngono ya Mak. Karo presiden-presiden diarak-arak. Ya mergo saka bakal paring pakurmatan karo sampeyan. Kaya diapa wae dikurmat-kurmati wong ya nyatane padha wae kok nok. Iya, ngono ya. Iya pancen bener. Sembah nuwun tanpa pepindhan. Iki awake dhewe diaturi utawa ditimbali sowan komplit nggawa sak rombongan, nggawa sak bergodo, sak alate barang nok. Iya, matur suwun. Ngaturke panuwun tanpa pepindhan iki kanca-kanca ya komplit presiden-presiden ya tak aturake kabeh. Ora ana ingkang cicir sewiji. Iya, pancen bener ya Mak. Supaya iso gawe regeng para masyarakat pribumi ingkang lenggah ning sawan kene lan masyarakat rantau tetep manunggal ya nok. Manunggal. Sing pribumi ya tresna karo sing ning perantauan ora kok dumeh ora tau mapan ana ing sawahan terus pendak-pendak ana sing saka perantauan kundur kok malah dicibir malah dirasani lan sak piturute aja. Kabeh mau tetep isih sedulur, kabeh mau isih tetep padha-padha minangka dadi warga sawahan. Ya, mungkul kudu tetep tetunggalan manunggal nyawiji. Buktine yen to nyawiji, buktine yen to apik, buktine yen to rukun, nyatane pendak-pendak ngadani lustrum mesti eneng pahargyan utawa tontonan ingkang gawe rena penggaling para masyarakat sing lenggah ning sawan kene ya nak. Iya. Matur sembah nuwun. Iki akeh sing kepareng ngaturake nawala diwaca mbaka siji. Iya. Saka sapa? Saka IKKP, Ikatan Keluarga Kecamatan Playen menyampaikan selamat atas terselenggaranya reuni akbar paguyuban IKS. Ya, Ikatan Keluarga Sawahan. Semoga semakin jaya dan sukses. Mohon lagu klasik Sinom Parijata. Oh ya, matur sembah nuwun. Iki uga ana. Ya. Sugeng dalu bucange kula Pak Uge Prasetyo saking Sawan mriki nyuwun fragmen ketoprak Raden Subrata lan Suminten. Oh nggih. Pak Kiswan kaliyan Bu Ayu. Suami istri. Wah mboten dadi niki, Pak. Iya. Suami istri mboten dadi, Kiswane sing ora semangat. Iya. Aming dithuk karo bojone wong nang omah ya ngedep kulkas 2 pintu kaya ngono. Jarene kowe ning ngarani kulkas 2 pintu. Bareng tak sebut ora gelem. Bojomu ayo udu aku. Iya. Kagem trambah ngatma jamika. Mugi-mugi trangatma jamika dan
sansaya rumaket ugi matur nuwun saged dumateng IKS ingkang sampun paring hiburan ing dusun Sawahan. Mugi-mugi trah ngatma jemika benjang saged nimbali Mbak Cange. Matur nuwun amin. Tak amini no. Iya. Nimbang nundang aku ora kangelan kok nok syarate. Iya. Maton regane cocok wis beres. Iya. Nyuwun tembang Sri Uning dibawani kula pandemenipun Bu Cangik sinden idola kula Mbak Elisa kali Mbak Tatin. 100.000 menika kagem Pak Sino piyambak. Matur sembah nuwun. Sindeni kusikik to. Sindenipun sampun pikantuk paket khusus berwisata ke air terjun Sri Gedhuk gratis. Oh iya. Saking kula Pak Segiyadi keamanan security wisata alam air terjun Sri Gedhuk Bleberan. Nah, Tatin karo Ayu. Ya, wis entuk tiket Sri Gedhuk. Ya. Aning piye wong nek preman karo nek Jawa we beda. Iya. Engko nek Pak sapa keamanan security Sri Gedhuk ki Ayu karo si Tatin mara tenan lho. Kula Tatin, kula Ayu. Oh kok beda. Wis rasa rene. Nah, tolak wis cilaka. Iya. Ya mbok menawa apal kok ya mak iya. Tunggale no. Iya, ana sing diblebet koran. Heeh. Oh, nggih. Saking saka Pak Parman. Ya. Pak Parman sapa? Iki saka sapa to iki? Rumangsaku teng Kruwil angel, Pak. Ya wis engko diwaca mbaka siji mak. Lajeng menika ugi wonten ingkang lumantar WhatsApp WA. Ya. Karang saiki apa-apa ki nganu ana. Ya. Ki kemareng ngaturake ya sik lho kok mah ilang. Saking Mbak Lisa iki wis kirim WhatsApp karo aku. Ya nek Mbak Lisa entuk saweran sejumlah uang 2 juta. Ya. Mbak Elisa kadawan nembang caping gunung dan joget dengan koreografi yang lebih baik. Oh iya, dan lebih asik. 2 juta menika kagem Mbak Elisa 1 juta, kagem Pak Sino 1 juta. Dari Pak Lisdi minta caping gunung, saya yang nyanyi Pak buat Pak Sino. Oh nggih menika saking Pak Lisdi. Ya wis tak sampaikan. Ya lumantar Mas Gunawan wis ditransfer neng rekeningku ana. Ya. Ki uga ana meneh sing saka sapa jenenge saka Piyai Bogor. Ya. Nyuwun tak lela-lela ledung mau. Heeh. Endi iki mau? Oh, iki sik saking nggih, saking Mas Arif PLTU 2 Cirebon. Nyuwun liwung ingkang nembang Bu Prastiwi. Sampun dipun transfer 200.000. Kelong administrasi 175.000 lah. Menggari nampa selawe yo, wis terima-termakno ora apa-apa. Ya aja mesake mak. Matur sembah nuwun. Mau saka ana sing saka IKA mau ndi? Ya, ana sing nemun tak lela-lela ledung wis ditransfer. Ya matur suwun. Wah, ki mlebu meneh no. Ya. Karang ya akeh banget. Ya. Nggih sembah nuwun. Nggih, monggo pokoke alon-alon. Oh ya. Ki Mbak Ika uga disuwuni supaya nyekar tak lela-lela ledung utawa Putra Nusantara. Ya. Saking panjenengane Bapak Hari Isuba Depok Jawa Barat kagem putrane kembar Mbak iki putrane kembar Sina Bayi Haki Alfarisi lan Aksa Pramudya Alfarisi. Oh ya. Jumlahe pira? Mbuh iki nang kene kok ora ana tulisane. Pira? 500. Oh ya wis diaturake. Lumantar kene Mbak Mas Indra. Ayo nembang. Ya. Saka IKKP sik no, Sinom Parijata. Ya iki mat-matan dhisik. Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Neno belok Plos Lindro terserah kowe yuk manut. Anu larase ora tak kon ora manut aku. Ya. Neno. Monggo.
Sinom ya ijik penak ya Mak. Wah, kowe aja ngece karo tembang-tembang biyen. Piyai biyen ki nek ngripta tembang direwangi prihatin, tapa brata, poso. Mula karyane tekan sepene ya apik-apik nok. Ya, ora bakal luntur dimakan kemodernan zaman. Ya, pancen bener ya. Iya. Nek saiki mung sak gebiaran. Iya. Kartonyono medhot janji ya wis diajar Kartomarma wis ra nganu. Iya ya Mak. Mangga, ya. Setiane kelakon yoga ana SMS nok wae ya nderek Bela Sungkawa ya nok SMS saka sapa aku ora ngerti jenenge ning nomor saking ngefene karo awake dhewe nganti adoh-adoh kepengin nonton ning malah dompete ilang kabeh surat-surat ilang waduh kaya wis laporan wae karo bapak polisi lah iya wis muga-muga ketemu ya nggir iya monggo musim udan iya anggere musim udan atau miwiti udan niki mesti laron iki mesti metu no iya lampu padang itu dirubung gegremet ngene iki ngono ya Mak iya aku dhewe sok ora ngerti esuk-esuk mesti sosok ana sing melepuh dadi dompo ngono kae iya kan pahaku enggak mulus lagi mbok ora anarkis no tuwekan ya aneh-aneh ora mangga dintekke Mbak Ayu monggo ana yo
Iki jenenge Cengkok Next Ibu Sunyani. Wo. Sama kuwi cengkok andalane Bu Nyani. Iya. Sesuk nek ayu undang dijenengi sapa? Nyahyem. Sapa? Nyahyem. Ora nyani ning Nyahyem. Iya. Matur suwun. Ki susulan Nawalana. Ya, nyuwun lagu Caping Gunung saking keluarga Madura. Oh iya. Menawi kepareng badhe kula slirani piyambak ingkang wonten amplop bagianipun bucange. Endi? Ora tak cek. Ya iya. Iya. Nyuwun mangke kula badhe nyirani piyambak nyuwun sinden setunggal mangke kula sawer piyambak. Wah iki. Matur suwun keluarga Madura. Ya. Lah iki gandeng sing nyuwun Caping Gunung ki loro no. Ya, piyai saka mau sing Nawala sing wis tak aturake ya saka ki wonten ingkang nyuwun Sriuning. Heeh. Mbak Elisa, oh nggih matur sembah nuwun. Pak Sugiyati sing anu security saka apa Sri Gedruk mau no. Iya, kalian oh iya monggo diaturake, Mak. Saiki Mbak Ika Sike sing kepareng wis nampa saweran 500.000 ming sak putra Nusantara. Iya. Pendapatan sinden naik drastis. Iya. Saiki anggere wayangan mesti transfer. Iya. Ora apa-apa ya bejane dhewe-dhewe kok. Mulane wiyaga ki nek dikon maju duweti sinden maju esuk mong nggo sapa ngerti transfer kagem Pak Kiswan. Nah. 1000 gangsal Rp100. Agem tumbas salep. Iya. Nggih, sugeng dalu, Pak. Nah, Ika iki anggere nyawang aku terus senyum lho. Lah engko nek bengkerut ya di seneni. Diapa? Pripun toh? Kan pripun? Aku kira tau nyeneni sinden lho. Aku tau apa getak-getak sinden? Mboten. Wis tak kepenake kok sinden iki. Iya, ngono ya, Mak. Tak sewake bis kowe tak kon slonjor dhewe-dhewe. Ana sing mlipir-mlipir arep njajari kowe tak getak langsung. Sinten lho? Mbah, aku ora ngerti jenenge. Alah. Ora, lanang do lanang aku. Seneni wae. Iya. Senengane nakal ya, Pak. Ha iya, wis sir-siran lho wonge pisan iki. Wis apa-apa. Ayo diaturake, Mbak. Niki pamundutan saking Pak Hari Isuba. Nika kagem putranipun sing kembar. Ingkang ulang tahun kala wingi tanggal 26. Oh, iya kuwi wis 2 dina kuwi. Iya, panyuwunan terus. Mau bengi ya lali ra tak waca, wingane bengi ya ora lali ra tak waca. Saiki kelingan. Iya. Ya diaturake putra Nusantara wae. Nggih. Sing apa nek tak lelo-lelo deng ming tak lelo cum meneng anakku sing anane ngono kuwi. Nek sing putra Nusantara ki ana bawane barang no. Ya, kuwi penak kuwi. Iya. Penak 500 ora penak. Ora, aku karang aku. Nyambut gawe kudu mlaku sak mas dine
ngendangi kowe iki ora enteng lho, Mak. Isih tok bebeda wae ngono. Lara. Tak kerokane. Aja kuwatir. Ya. Karang yo Piyai Gunung Kidul nek nyuwara apik-apik. Ha iki ya Piyai Gunung Kidul, Mbak Ika ya saka Tanjung Sari. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Saka IKKP iki ya pesinden ya akeh no. Iya. Budhe sing lenggah lah jenenge. Iya, sing kepareng rawuh. Ndek mben nimbali aku malah aku masuk angin kae. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Mangga. Ora putra Nusantara nek didhawuhi kudu mlayu iki. Napa? Putra kurang ajar. Iya. Monggo. Bapak Haji Karsidi, sesepuh IKKP dan keluarga arisan Dusun Galih. Nyuwun lagu Podang Kuning. Mbak Tatin. Iki uga ana apa transferan meneh no. Wah, luar biasa iki jan. Heeh. Aku kok menggo liwat wae. Ya wis ora apa-apa. Saking sapa iki? Mbak Mas sapa iki? Rekening kunane malah bingung aku. Saking Mas Pai Caca ten Korea. Putra Banyumas nyuwun tembang-kembang rawe digedruke ing nembang Mbak Lian Sindu. Ya, engko diaturake kagem Mbak Lian transferan jumlah 1.200.000. Ya, kagem Mbak Lian 100.000. Ora ring 500 buat administrasi Dalang Seno 100, Bupras 100, yang 500 monggo kersa Pak Dalang. Syukur enten lagu Banyumasan, saya asli putra Banyumas posisi wonten Korea. Oh iya, matur semun. Nah, ucapke matur nuwun karo Mas Caca ya. Ya, wong ta sing apa dia ta apa. Jongpung ta sing aku fa sa Sie. Yo terus ke.
Ya, matur sembah nuwun. Wah, penak to nyambut gawe iki anggere tememen niate nyambut gawe senenging piyai akeh ku ya termasuk ngibadah. Ya, mula rezeki sak nggon-nggon. Ya. Nyambut gawe nggersula. Ya. Atine ora seneng. Oh, ya rezekine ya ora bakal sempulur. Ngono ya, Mak. Iya, mau nyambut gawe iki di kepiyek-kepiyekno. Mula aku nyuwun pangapura karo panjenengan Bapak Duka, kula nyuwun pangapunten sak kalangkung kathah kala wau dipun tenggo wonten ing transit. Nanging panci kula bablasaken wonten wingking kelir. Krana nyuwun pangapunten, Pak. Awak kula niku saka ndas tekan sikil niku wis keju kabeh. Iya ya, Mak. Iya. Mula ya tak nggone ngaso ben bengi iki aku iso sigrak, iso kekuatan full power. Ya, ngono ya. Heeh. Bangane aku sok-sok liyer-liyer enak mayang iki. Iya. Ya dibajutke arep katur sapa meneh. Ayo panjenengane Mas saka Madura mau sing arep bawa apa jenenge caping gunung dikancani Mbak Elisa. Wis iki keras mungsuh keras iki. Ya, monggo. Mbok menawa ki piyai IKS sing lenggah ning Madura kono. Ya, ora apa-apa. Ulah iki. Nduk remah, Pak. Wah, ayo. Sandangane wis medeni. Nggih, wah. Panjenengan asli Sawan, lenggah teng Madura, Pak. Oh, berarti bahasane ya doa dong injo. Kejo. Pripun? Oh, dereng saged. Mboten napa-napa. Panjenengan ngastomik, Pak, ngastomik. Ya. Menika. Ampun gen kula, nek gen kula mangke kula ora iso mayang. Niku, nik. Nggih. Wah. Nggih, asma sinten, Pak? Ngangge mic. Sukan. Iya. Oh. Hanya 5. Gimana? Hanya 5 huruf. Sukan. Ah, ya. Pak Sukan. Lenggah teng Madura pamun pinten Pak tahun, Pak? Nembe kawan dosa tahun. Kawan dosa tahun. Aduh, luar biasa raya. Saderengipun kula nyanyi nembang. Nggih. Mbok menawi mangke wonten klentunipun sampun kawan dosa tahun wonten Madura. Ah sampean dereng ngerti pernatan anyar teng Gunung Kidul. Kula caosi prisa, wong nyumbang lagu nek kleru nembang hukume 3 sasi, Pak. Mboten napa-napa. Oh nggih. Rak dingoni negara. Oh, nggih engko nek. Wis malah ora san dadak ngliwet. Rencang kula ya lemu kok mah 20 sasi. Mboten sak pados hasil. Nggih. Pun dingoni. Nggih. Penak. Tangi turu dingoni. Nggih, kebuki barang. Monggo. Nyuwun dipun saring. Mboten napa-napa mboten. Sinden setunggal. Mbak Elisa. Nggih, monggo sing kala wau gi badhe nyekar caping gunung. Iya. Elisa ki tuntutane ning streaming ki kudu jogete kudu sing lebih anu. Oh, sawere mangke. Nek sampun joget, nah langsung plek. Nek kok iki di DP ngarep. Oh nggih, wis lunas iki. Sawer piyambak. Nek nyawer niku nek pun rampung. Mboten napa-napa badhe kondur nggih mboten napa-napa. Oh nggih. Wah, jane iki mangke. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Mbak Alisa. Elisa. Elisa tak ye. Elisa. Tak iya. Aja nyagat caping gunung jenengan sing bawa nggih. Bawa dijembleng. Ning nyuwun sewu sak tiba-tibane tiba loro ya dituthuk loro, tiba telu nggih telu. Wah, nggih, pun. Nggih ta? Nggih. Monggo. Neno, kula wiwiti Mbah, mengke ndak Mbah Sukan. Ya. Neno semanten. Saben dalu. Lho. Mboten napa-napa, bengi iki padha karo dalu kok. Nggih, dalu kalih bengi sami. Nyawang. Kelip-kelip. Durung, Mbah. Sabar, Mbah, durung dijengleng, Mbah. Kesusu jengleng.
Mboten napa-napa. Lho, iki alon-alon mawon. Elisa. Nggih. Iki para rawuh sawan kene do maklum, Simbah ki ninggal tanah Jawa 40 taun ki mbok menawa jenglengane kleru ya wis ra masalah. Saking remenipun dateng Budaya Jawa. nggih. hobi kula cucal, Pak. Oh, bini wayangan. Lah kapan nanggap? Ya genceng tese siap-siap kok Nggih, nggih. nggih. Nek ten Madura ndak dikurutuki watu, Pak. Wah, sebabnya napa, Mbah? Lah soalnya mriku mboten nate wonten cucal. Oh, nggih mesti doradong. Lho, Kula ning mboten napa-napa lho. nanggap paling 3 tahun malih nanggap malih. Nggih. Insyaallah kali keluarga sawan bersama-sama akan memanggil Bapak Dalang lagi. Amin. Amin. Yen memajang Yen memajang mau nganggo namung nganggo janur kuning tangga. Dung. Derek Baksa. Waduh, boyokipun nggih. Waduh niki nek kapite pokle piye Mas Eno? Alon-alon mawon, Mbah. Mengke mboten sah maden iki ning. Nah, ngaten niku mawon. Sare. kembang wae wetong gunung Kaget lho Pak Seno, kaget lho niki pun 10. mangke ndak tugel niku. Mangke didukane kalih bocange nak tugel wilahane. Napa nek? Mboten napa-napa. Oh, mboten Mboten napa-napa. Sing penting nggih nyambut damel. Gamelan niku tugel Anda, pecah nggo nyambut gawe mboten napa-napa. napa. Nggih. Pacitan sarwi jana Goyangke, Mbah. Yuk. Pragoto, Mas. Napa? Ngangge mic nek ngendika niku. Ngangge mic nggih mboten gen. biasa mboten gejek mic. Hah? Enggak biasa pegang Oh, mic. gak biasa pegang mic. Nggih dikulinaken sakmenika. Aku ket mau ndelokke nuwun sewu, mestakane pasukan iki lho. Kaya gunung ketukulan suket. Terus pundi Padalang? Mboten napa-napa, Mbak. Mboten napa-napa lah gunung niku ageng. Nggih, ya wonten sing cilik barang. Nggih. Napa nggih? Nggih. Wonten sing pun jugruk barang. Panas udan. Panas. Wes. Ampun melorot ke bale. Panas Ampun, udan. ampun niku sampun niku waune. Udan panas. Panas udan Panas sih. udan piye? Lah biasanya udan panas ya. Nggih Panas padha mawon udan jane. piye? Panas udan. Panas udan. Udan panas. Aling-aling. Aling-aling. Aling-aling capek gunung. Kira ngisa. Misowa capek gunung. Ya. Sip. Yosip no. Bisa ikut ke Madura ya? Iya dong. Pripun? Pripun? Jelas. Madura ya katanya. Oh, beres pokoknya. Natyan Natyan wadon sarta
Inomane banyu bene. Ya, sukses Mbah Sukan, luar biasa. Biasa. Yai Sawan ning Madura 40 taun ora lali karo caping gunung nok. Ya, ngono ya Mak iya. Ning ya ana wong kene asli sing ora apal caping gunung ya akeh. Ngono ya. Iki perlu dinai apresiasi luar biasa Mbah Sukan itu. Berarti panjenengan ning mriko mesti koleksi kaset-kaset Jawa nggih, Mbah. Lah kula nonton panjenengan. Terus teng streaming. Kala wonten Karangrejek, Nggih. rikala wonten Silo, Nggih. nonton kula. Nggih. Oh, foto riyen, Oh, foto. Pak. Foto riyen, Mbak. Foto riyen Foto. iki teng panggung Pak Seno. Wah, foto kalih. Ora gedek-gedek. Foto kok gedek-gedek. Nganune blawur mengke. Mengke sirah sampean loro. Mbak biasane mboten dados nek ngoten. Dados ae. Ayo sa, mangga. Dek jaman, yuk. Dek jaman berjuang jor kelingan pangalan
Semangat ya. Nggih mboten Pripun, Mbah? apa. Semangat to, Mbah? Semangat kok ora ketang medun kerokan. Iya, ya wis napas sepuh kok ya. Sare, Mbah, ora usah kesusu-susu. Mung suwe Iki enom. ngagem mek, Mbah. Ajeng 7 tahun. Pinten? Nembeh? 7 tahun. 7 dosa. 70 tahun. Wah, Luar biasa. Berarti iki tergolong Mbah Sukan ki piyai sehat lho, Nok. Iya. Alhamdulillah. Nggih, Mbah. Saniki wates-watese umur menungso niku paling pol swidak. Alhamdulillah. Niku tenan, nek sing diparingi umur dawa ngoten niku malah justru alhamdulillah. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Sehat terus nggih, Mbah. Panjang Ning pun yuswa. paringi yuswa panjang kedah kangge ngibadah. Amin. Injil, Sae ya. menika, Mbah. Menika ingkang penting mboten kok diumur panjang lungguh karu-karuan. Nggih, leres umur dawa kok dienggo nyanyah-nyunyah. Nyanyi-nyanyi napa niku? Maksude iki tumindake sing ora apik Oh, ngono. nggih. Kiwat. Ingkang pun beton botol niku sing Napa? kula mboten remen nih. Pripun, Mbah? Ngaler ngidul ngetan kula beto botol. Ah, nggih. Mboten kula senengi. Nggih, pokoke di niku yo ngerusak niku. Rusak. Monggo. Syukur bisa. Sampun, Mbah. Matur sembah nuwun, Mbah Sampun Sukan. pasukan. Ini bidange. Nggih. Wonten karangipun nyuwun pangapunten. Mboten dados menapa, mboten dados Menawi menapa. tindak ngetan mampir wonten Sampang. Sampang Madura. Nggih. Insyaallah benjang menawi dolan-dolan. Mados Mbah Sukan kinten kula mboten angel. Oh, nggih, nggih. Naminipun ya mung setunggal menika Mbah Namung Sukan. setunggal. Nggih. Matur suwun Mbah Sukan. Benjang saged pinanggih malih. Ya, ngono ya Mak nggih. Sembah nuwun. Waduh, lah yang ngene iki lho Jul ora awel. Matur sembah nuwun nggih, Mbah. Panjang yuswa, Mbah, murah rezeki nggih, Mbah. Nggih, matur suwun. Iya. Wala luar biasa no. Iya. Ayo umur 7 dosa kok mlakune wis isih kaya ngono lho. Iya. Nyak. Jan luar biasa. Iya. Monggo oke lho sing umur sepidake mlaku wis rekoso wis. Heeh. Tanggaku kae umur sepidak kok lambene ra gelem meneng ming wah. Anggerane ditapuk dhewe. Iki ngopo to ya? Mbok meneng. Meneng sila terus wah. Dilokke dhewe nek wela. Iya, matur suwun ya, Mak. Ya, Mbah Sukan saka Madura wis diaturake, Nok. Iya, pancen ngono. Ayo sambut meneh. Ya. Gentenan sapa sing kepareng ngarep nyekar? Ha iki sing pamundutan saka Korea mau. Oh ya. Mbak Lian ki sing saka Kebumen no. Ya, men nyekar cara Banyumasan. Ayo. Mbak Lian jumeneng monggo. Aja kaya ngono. Monggo aja kaya ngono kuwi ora. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Mbak Lian. Kita kutune mau rada telat kenapa sih? Nggih, kula ngajok rasane lah niki. Apa? Ngajok. Ngajok niku kepriye? Gelak. Hah? Gelak. Gela ngapa gela? Nek teng mriki Gelo. Iya. Nggih. Gela mergane apa sih? Nggih, kula pun ngodeh awan mawon pun kula tinggal mudhun dhisit. Nggih. Terus mriki pun dugi kene jenengan niku pun pas jam 6. Terus kok Pun janjian kalih sing ngegong nika.
lajeng nyupiri kula kan. Nggih. Malah jebulane kula ditinggal turu teng pinggir dalan kula dewek jan sejam kula ampun dandan kaya niki. Tuli goblok timen sing ngegeng ya. Duwe meripat aja diuja kaya kowe. Tuli ngantuk ya diombeni obat mumet. Mantuk kok diombeni obat mumet. Ngajak banget, Mbok. Ya wis ora apa-apa. Tuli seragame ora pada kaya sinden-sinden. Kan wis nyonge paringi dhuwit nggo tuku seragam. Nggih, dereng dadi Pak Dalang. Ora usah dijahit nah. Lah kepripun? Tuli dikrukup nang ngene bae. Apik lah. Iya, apik-apik ora. Arep nembang apa Mbak Lian? Nggih saka Kebumen kena. Ya bahasane pancen kaya kowe. Iya. Nyun sewu niki nggih bahasane mlekutuk-mlekutuk. Ora apa-apa sing jeneng piyai kulon kan ngomong nah nek ora ngapak ora kepenak kaya kowe. Kepenak sing ngapak niki. Kepenak sing ngapak. Urung durung nyoba ya wis kepenak lah. Iya. Pamundutan saking sinten menika? Mas Caca saking Korea. Mas Caca saking Korea. Kok iso nyuwun ya, Pak? Lah iki di live streaming kono seluruh dunia iso anu jenenge iki request lagu saka Amerika Latin, Amerika Gedrik. Ya. Terus saka Brasil, saka Gagal. Ya. Lan sak piturute. Ya, kabeh pokoke. Jerman, heeh. Terus Paris, Parangtritis. Lah iya. Kabeh iso nyuwun lagu ya. Tuli arep nembang apa? Ki pamundutane Kembang Rawe tapi nek Rika ora seneng Kembang Rawe ya sing disuwun karo Mas Caca ki cara Banyumasan. Kula ngaturaken apa, Mbak? Sing Kamsahamnida kagem Mas Caca. apa ki? Kamsahamnida. Kamsahamnida ki anake cara ngene kula nggih kesuwun kaya kowe. Oh, bahasan Koreane Kamsahamnida. Kamsahamnida. Iya. Kamsahamnida. Kayane nggih ya kaya kowe lah. Ya ya, tuli beda kaya Jepang ya. Kaya Jepang arigatou gozaimasu. Daimatu. Wis sandal. Lah iya. Merek sandal ki Daimatu. Nek Jepang ki pokoke anggere bahasane ngeden no. Oh, nang tanggaku ki ya iso basa Jepang. Wong wingi tak undang, "Lek," ngono. Engko sik. Metu. Bahasa Jepang. Iya, tuli Banyumasan bae ya. Ngagem bawa. Bawane Banyumasan mangke Kembang Rawe mboten apa-apa, Pak. Apik. Apa? Tidak apa-apa. Kagem putra Banyumas menika. Iya, putra Banyumas linggah ning Korea. Tuli aja apa ya? Aja terus apa ki namanya? Apa ya? Apa ya namanya ya? Aduh angel ya le ngomong ya. Sing kuwi lho. Kepripun? Ya wis lah rasa dibahas lah. Tuli bundel nyonge-nyongi Bundetan nggih. Iya. Yo, dibawani cara Banyumas. Biyen inyong isih ora semono. Biyen inyong isih cilik. Iya, terus saiki wis gedhe ya. Nggih, ya kira-kira kayak gini ya. Nggih men gede lah. Ya isih cilik saiki gedine kaya kowe. Nyenengake inyong. Titres nane biyung rama Ditresnani Biyung Rama. Iya. Rama ki bapak. Rama bapak nggih. Biyung ya simbol. Terus saiki wis ra ana sing ngundang Biyung kabeh mama. Terus nek ana tamu ya ma tamu. Iya. Ngono ya, Ma. Dipun gendong kewer Sit disit. kepripun? Apa sih? Tuli ana tembung kewer-kewer barang ki.
Apane sing kewer-kewer? Digendong teng mriki niki kewer-kewer. Oh, kaya kowe. Klunjonge pikirane wis tekan kanak-kanak sih. Iki meh pada kali mriki dusun meber nggih. Bleberan. Bleber nggih. Iya. Bleber nggih. Bleberan Pak. Bleber nggih Pak nggih. Napa? Bleberan. Bleberan tulis sing anang-anang ya Pak bleber. Iya, bleber tuli mutah tekan ngendi-endi kaya kowe. Lah nggih mutah tekan dindi Ya bleber. pada karo kewer-kewer. Nggih. Tuli kewer-kewer ki. Ya kewer-kewer digendong kan nang kene kewer-kewer. Iya kaya kowe lah. Mpun tahu gendong dereng jenengan. Sapa? Jenengan mpun tahu gendong dereng. Gendong sapa? Gendong putrane. Ya wis tuli duwe Lah buah. berarti kan kewer-kewer, Mbok. Ya ora. Masa ora kewer-kewer ya? Anake inyong ora kewer-kewer, tuli nggone inyong sing kewer-kewer. Gendong sebelah mriki lho, Pak. Nggih. Terus Rina wangi dipun kudang. Rina wengi dipun kudang. Dijunjung Uduh. lan disawah. Dijunjung lan diuncalno. Masa diuncal? Momong anak kok diuncalke. Oh, anakku mbeli. Sawang. Iya. Inyong nangis tulung mboten kewer-kewer Pak, masa nangis kewer-kewer. Iya. Lek nangis nganti kewer-kewer. Tulung parikane banyu masan. Ya, tadi didawana kembang rawe ya Mbak Klian ya. Nggih, di Monggo. gedruk-gedruk nggih. Digedruk nak. Nggih. Iya. Nggih alon-alon nggih, kula dereng biasa digedruk. Turi nek alon ora gedruk jenenge. Lan apa? Genjot. Iya. Ya iyalah. Dikepripun? Lah iyalah. Waduh bayar. Lah kan kula nembe winganane sepisan jajal digedruk. Jebule urung epas. Iya. Gedruke kula maju, mereka mundur. Tuli kudune Rika maju Ya karena maju. terus dadi gedruk ya? Ya jadi gedruk, mbok kompak. Ya. Kalau begitu loh. Nek kaya kowe ya nyonge tak maju lah. Biar bisa digedruk. Iya. Mangga gedruke. Mangga Mas. Mangga ya. Cimalang kaji. Cimalang kaji. Cimalang kaji koko peluk. Cimalang kaji. Cimalang kaji. Cimalang kaji koko peluk. Po ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Digudang. Susu rendang. Mangga digudang, Pak. Ya. Minum. Slow dulu, ya. Lagi rong dia lagi.
caritane wong seneng tunggal sak bale wiwitane lenggah jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong aku tresno kowe caritane wong seneng tunggal sak bale wiwitane lenggah jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno atiku digawe lara merapi akawi lalane hati kembang atiku digawe bingung kembang mawar tresnaku wis kadung buyar mula-mula wong tresno ora kena nggo sembrono dik tumrake para wanita kebyang ngirawi kuwi parinasane tinimbang rame yo gaspol ya caritane caritane wong seneng tunggal sak bale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno caritane wong seneng tunggal sak bale wiwitane lungguh jejer saben dinane saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno matur nuwun Mbak ya. Kalian anapa saweranipun mangke nyuwun Mas sing asta streaming nika sing nganggo topi nika enggak Oh nggih, matur nuwun nggih Mas nggih. Nggih sing jenggote kaya Sing sapu. jenggoten dawa ya Mas ya. Iya. Mas Indra nggih sing nyekel.
Operator streaming Dalang Sena. Ya wis ditransfer lumantar panjenenganing. Mbak Lian pikantuk jatah 500.000. Ya. 500.000. Ya. Matur suwun. Ya dibacutke neh. Ayo iki engko mengkari Mbak Tatin karo Mbak Ayu. Mbak Tatin engko nyekar podang kuning, Mbak Ayu engko prahmen ketoprak karo bojone. Ya. Ayo Tin, kowe sik Tin. Ya betul. Sementara kowe tergusur dapukanmu le minangka dadi ketoprak bengi iki. Siap, aku arep delok ketoprak. Ya gentenan delok ketoprak ora apa-apa. Iya. Engko rak ming kruwes-kruwesan. Wis wae-wae sing lanang wis wah. Soalnya yang dinceng udah bojone kok. Sama. Ya ada deh. Tolong sebutkan, enggak apa-apa. Ya enggak mau saya nanti darah itu Mbak Cucu. Enggak apa-apa. Aku ngerti aku. Apa dhek nek ketoprakan iso cara kebumen apa? Cara apa iso ya, Pak? Cara apa iso? Ngawur kok bocah. Iya. Nyo jatahmu nyo. Napa? Lho iki podang kuning 200.000. Ya, kabeh. Matur nuwun nggih, Pak. Matur suwun sami-sami. Ya. Ya, podang kuning diaturake. Heeh. Aku bingung. Apa ket? Aku bingung. Heeh. Aku bingung saben dina ngurus manuk. Ya. Mikir. Pejet wae modar mbok wis. Manuk pileke dingu. Wis ra ngoceh ming. Angger dipetheti ming. Iki sasri-sri do seneng kabeh ya. Ya ora apa-apa. Wis ben ora apa men do tresno karo wayang. Iya, monggo. Iya, Tin. Aku saben dina mikir manuk. Aku ya wis mbayangke engko fragmen ketoprak engko piye ya, Nak. Iya. Kula ya selak ra kanthi ya arep delok. Heeh. Soale anu pemain lanang ki nek ana sinden anyar karepe arep dijak main ketoprak kan. Ora sapa-sapa pokoke anggere ana sing anyar lho, sing wedok mecucu-mecucu. Kowe engko le ngetoprak sangu gunting wae yo. Kira-kira ngeyel bles. Bles ki aja ngon wetenge. Apa? Matane. Kudu aku lho kae. Lah sing marahi mlirik ra ya kuwi to. Ayo ben kaya mripat-mripate dhewe kok ya. Lah iya. Pingi ya gayane ya. Nek aku tak pindah kono neh. Ayo cuwit ngono. Cuwit to. Cuwit. Cuwit. Malah ciut. Nana. Mikir manuk podang. Jane arep ana tambahan meneh iki mau. Napa? Pak Tristianto. Kagem? Asistene Pak Tumyono chatting aku. Waduh, mau minta lagu kok semua udah dilakukan, besok aja. Ya. Ndak usah Pak, besok juga ndak usah, ndak do tambahan penghasilan ki do gleleng. Iya. Ya wis ben ora apa-apa. Jenengan ya tambah loh, setiap sayur jenengan ya oleh loh. Endi? Anggar 3 juta dalangnya 2,5 yang lainnya buat sinden. Malah oke dhewe iki jenengan loh. Lah ya ora apa-apa, ning kene iki sing ditanggap aku Lah iya. Maksudnya apa IKS ki nanggap sinden tok terus nang kene gaweke panggung sik ta. Ya Mas, ya Mas. Lho, maksud kula iki jenengan ki wong disawer kok malah gresula lho. Ora gresula. Lah ngapa? Kurang. Lho
Karo kae, masa males aku kae. Iso komentar kae sih Cedhis Bintang Samudra kae. Tak jenenge Cedhis Bintang Samudra. Lah napa mregane? Ya wis ben. Ya sak omong-omongku kok. Lah nek nyeluke piye? Halo Dos ngono. Agawe gregeting ati Nora manda son pikat bu lute benda Ya, mangga. Podang kuning. Ya, yuk. Besok awan ning omah wis ora kerasa Uyuran aku lagi sing tak sayang Muter-muter minder aku
Aku kok ngenyawang awake Tatin ki malah melu abut to rasane. Iya, nek Matur nuwun nggih, Pak. kaya mak gendut-gendut. Oh, nggih. Matur nuwun, Mbak. Wah, jane. Sapa meneh iki? Sapa meneh? Tak kira nek ana menehno lho. Wah. Pokoke pathokane iki aja sok nyuwun. Ya. Nek diparingi terus ana piyai sing munggah maringi lah kuwi ora apa-apa. Alhamdulillah. Iya. Karo disuda awake. Kula, Pak. Aku nek nyawang kowe saya melu abut lho. Ya ora usah disawang. Engko nek nganti kebablasan remu lemu terus pintu mobil ora cukup ya. Nek arep mangkat sindene malah ngrekoso. Apa kelakon sinden kok tumpake tosa? Terus piye nek numpak tos ayo mau. Ayo madhep memburi ana bojomu nyopir ning ngarep. Kowe anggere gluncal mak. Terus gelungane piye? Ayo Kabur no. Lek golek gelungan ya kangelan, nek saya lemu nek gelungane cilik ya wagu. Apa ban Vespa wae dipaku karo sirahmu. Ya aja ora. Ayo iki ramen ketoprak. Ya kuwi remuk budaya. Ya. Monggo Ibu Ayu. Mangga Mbak Ayu nih. Iki iki ana dite kayu. Ya. 150 cah 175. Yo, ayo sing lanang gek ngadeg. Ora semangat. Ya gek semangat karo bojone kok ora semangat. Iya, nek karo liyane le ngadeg rung dikon wis ngadeg. Nek karo liyane dikon ngadeg wis empun ae. Kae betutut kae raine kae. Ayo gek rene. Amodar ora. Kaya disuarani ngono wis kaya sambar gelap rasane. Cedhis bintang samudra. Yo. Apiye kok njur raine kok kaya dendam karo aku? Iya. Le nyawang karo kowe le mlirik saja ora trima. Ben ora trima. Ora trima rasa menyang nyambut gawe. Ya madhep sing wedok ketoprak kok. Iki lakone napa? Lho Subrata karo Suminten. Gandrung. Subrata karo Cempluk. Sik tak wacake sik. Subrata Suminten wae. Endi to mau ki ya? Ya, Subrata karo Suminten. Ya. Pak Kiswan kalian Bu Ayu suami istri. Oh ya, minta supaya total. Wah iki Mbah Ngatmo Jemika. Ya. Mbak iki rencana ngundang dhewe wong loro ketoprak. Iya. Pokoke adegane wong loro ya ratune ya kowe patihe kae. Putrine kae, kambangane kowe pokoke nganti jebret cangkeme. Iya. Ngadeg to semangat to. Ora seneng. Mbok kaya liyane. Modal. Liyane kaya ngopo? Ganti karo aku kok kaya ora semangat. Bedane apa? Bedane apa? Wong ku ya pilih-pilihanmu. Le wedok padha le wedok. Padha le wedok. Nek ayu kurang piye? Kurang ayu piye? Kaya ngono kok kurang ayu. Bodi apa? Oh. Kurang piye ora? Bodi nek wis kaya buk ngono kurang piye? Aku dadi ra iso omong blas iki. Ha iya mangsane ya. Diajari Mbak omong. Sawe. Kok njaluk tutur sinden ki piye? Ora kok mung biasa wae kok. Tutuk-tutuk, Pak. Tutuk apa? Ha iki kentongane lagi digoleki e. Lagi digraji. Iya. Nek arep ngobrol karo sinden. Ayo, saiki awake dhewe bareng-bareng golek pangupa jiwa. Oh jarene kowe iki meteng ki senenge ra jamak-jamak kok yo. Kejaba seneng duwe bakal duwe anak. Nek adoh ning Jawa Timur ning Jakarta ra kowe ra melu. Dheke mung munggah bis merdeka. Terus sapa-sapa ditareni anggere ikateng jejer sapa ik. Lah wingi dek ten pundi nika? Ten Trenggalek napa nggih? Heeh. Kan isuk to le mangkat nika. Lah pun cepet-cepet niku bali saking wayangan nika. Ngebut, Pak. Monggo mangkate jam 09.00 lho kanca-kanca. Ora wae mboten. Lah kok le ngomong
cepet mulai jam 6 wis mangkat. Ngoten niku nggih. Wah, kowe iki wong mangkate budal bise wis jam 09.00 kok. Loh, ngapa? 6, 7, 8. Kurang jam ki ngapa? Awang ngono wis 10 menit cukup kok. 10 menit le ngapa? Menyopir. Tetep keblongan nek iki. Dodok, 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 dodok. Wah, telutur, telutur. Lho kok ngutur to, Pak? Ayo ki nluturi kae apa? Tak ngenteni ning kene. Biasane Den Mas Broto ki sok lewat kene. Tak entenane wae. Kok ora cocok ta Pak niki? Baik suasana niki medeni ngono. Den Mas Broto. Lah iya. Iki kaya cempluk Suminten. Heeh, aku Suminten. Kowe lah. Suwe ra ketemu lah katik subur awakmu. Manganku akeh kan, Mas. Oh, mula. Piye napa kok ngedang aku ya napa? Aku mau ngenteni ning kidul kuburan mau. Kok ora nyemplung nang kuburane sih? Wah, kurang ajar. Ora, biasane nek sampean sok lewat kidul kuburan ngono kae to. Iya, iya. Lah aku ngenteni ning kono nganti sore. Dadi yo pangertimu ya cempluk Suminten. Sawetara suwe iki jan aku ora liwat dalan kono. Lah sampean saka ngendi to? Lah iki aku ya mung saka dolan-dolan mergo aku lunga saka Trenggalek. Ketok ya Pak Trenggalek. Heeh, Adipati Trenggalek. Aku supaya diutus Rama Prabu kinen jajah desa Milangkori mbok menawa sesuk aku iki diangkat dadi nata ana ing Trenggalek. Adipati. Adipati. Kowe aja mung meneng bae lambene iki gobah rame komakamet. Mbak aku diajari omong to. Kok diajari omong. Ya cok Sumintene seneng. Wah, aku seneng tenan Kang Mas. Lho, kok apa-apa kok seneng dadi wong wedok kok le. Ora kabarmu jarene arep dadi Adipati ning Trenggalek, atiku seneng. Iya. Bunga. Bunga. Heeh. Terus piye ayo? Omong terus terang. Aku ngenteni sliramu kuwi. Sliramu piye? Ora mundur-mundur ta ya. Kene lho. Kene. Aku arep ngomong karo jenengan. Ya ngomong kok sakarepmu. Sakjane aku ki duwe rasa. Sik rasa apa? Iki rasa jawil. Ora galak-galak. Iya rasa apa? Rasa sing marai atiku bingung. Lho, kowe kelangan apa? Nek bengi ora iso turu. Lah ngelih. Nek awan ora doyan mangan. Terus? Kowe maksudnya apa? Aku kebayang-bayang. Kebayang-bayang wae. Jujur wae to rasane nganggo sanepa sik werna-werna. Kok sikik to? Sabar. Ah iki asline nek rumah tangga ya ngene iki. Musruk wae lho. Rupamu ki pancen ayu lho suaramu. Waduh. Lah iki ki Piye. Saiki prasaja piye? Rungokno sikik ya Kang Mas.
Aku ki saben dina kebayang-bayang. Kebayang-bayang ki apa? Kebayang-bayang ki piye ya? Angen-angenen. Heeh. Oh. Wis, ya monggo. Ra kolak-kolak to Kang. Iya. Bayang-bayang apa ya wajahmu. Terus banjur Katoke sapa? wala bagus budhek. Ketoke kaya-kayane. Ya. Aku tresno kalian panjenengan. Loh. Tresno karo aku. Ketemu pirang perkara kowe sop. Tresno marang aku. Ana 5 perkarane Kang Mas. 1. Maca Quran lan maknane. Aku iki bawa pepeling. Apa kowe ora lingsem dipresani piyayokeh kento wong wadon? Wong wadon nyatake seneng karo wong lanang sikik. Ya pokoke aku tresno. Lambaramu tresno apa? Lambar. Apa mergo aku ki putra Adipati Trenggalek? Ora. Apa mergo aku ki bagus? Ora. Bagus enten. Wong bagus. Wong bagus ki ora nek bagus. Jane ki ora nek bagus. Neng tresnaku ki wuta kan Mas. Wuta mesake, Pak, wuta. Lho, maksudnya ki ora nyawang apa? Rupa. Ora nyawang bondo lan sak panunggalan. Ning dadi pangertimu ya, Suminten. Pripun? Yen aku kuwi sejatine wis duwe pacangan. Sapa? Hah? Sapa? Langsung wae. Aku wis duwe pacangan ya kuwi mbok tuwa. Jarene karo sing mbiyen wis putus. Ah, modar ora kowe. Aku oleh meneh. Oh. Lah apa sampean ki payu? Rupa ya ora petha. Kok payu? Engko dukun ya? Heeh ta? Yen kowe tresno marang aku, mbok tulung ana ing sakjroning 3 dina kimpesno awakmu. Jarene sampean seneng sing gedhe. Gedhe wae nang omah wis ana, aku pengen cecil. Ngendi ngomah ngendi kok asana? Wah, kowe iki perlu pertanyaan kok kowe iki. Gedhe wae ngomah ana, omah ngendi? Omah Trenggalek. Sampean mboten kelingan apa? Dek udan-udan nika. Iya. Kula kalian panjenengan to ngeyop to. Kapan? Loh, sampean lali. Ngeyop ten gubuk. Sampean masuk angin. Njaluk dikeroki. Hah? Kelingan ora, Guys? Kelingan mboten. Oh, berarti wedoke liya nek apa. Iya udu kowe kae. Niku kula Kang Udu. Mas. Udu. Lah jalaran Aku awak sing kula kelingan. dadi Semanten iki rak mergo panjenengan. Kaya awake cilik kok. Kayak awake cilik Ning lencet dase kuning. gedhe. Lah nika jenengan lek mompo kebantaran. Ya coba yen to dirono aja nyedak-nyedak. Dirono. Lah pripun ta? Yen to kowe kuwi pancen tresno marang aku, Heeh. mbok coba to aku ki tembangno. Oh ditembangke. Sampeyan Iya. nyuwun ditembangke napa Kang Mas? Napa? Jaranan? Jaranan ya Pak gundulmu apa? Lho pripun ta? Jarane nyuwun ditembangke. Ini yang tak sawang-sawang kok kaya kowe iki manis tenan. Wah, pancen. Pancen kula pancen manis kok. Wah, lencet kuning bangkeane nawon kemit. Tangane kaya kut apa? Piye? Jare duwe pacar akeh kok nyandra aku wae ora iso.
angel kowe dicandra. Hah? Wis nembang. Nggih, kula nembang nggih. Aku pengen nembang. Sampeyan seneng nembang apa? Ora. Kono aku pengen tok tembangke ya kuwi. Nembang napa, Pak? Gugur bunga apik. Terus anggepe kula iki pahlawan apa? Tabatiku takkan pilu. Aku. Kok malah nangis. Wah sombong. Mbok madhep mriki to Kang Mas. Sik, aku tak Kula niku seneng lho nyawang pasuryane panjenengan. Ya. Nggih bae lho ya. Mbak senyum ta. Nek senyum ki ketok untune. aja. Wong mirang-mirangke wong lanang drohone. Aja untune wis gripis. Ya, bacutke. Bacutke diajak. Pluk. Ten. Hangup jiwa Nadyan suaramu apik, aja mbok kira yen aku ki bakal tresno marang sliramu. ya mengko rak suwe-suwe tresno. Tresno kuwi jalaran saka apa? Saka apa? Kok jeruji besi. Piye to? Aku ki kurang setia piye? Sampean ning nggo kaya wesi-wesi kae to, tak enteni. Sak metune. Kurang setia piye jajal aku? Saben sore tak tiliki ning arep alun-alun kono kae. Saben guang wuh tak tutke. Nah. Nek klambimu ora tau salin. Biru terus. WBP. Ya bacutke. Agawe ruciting gale Kang Mas. Kaya Lesmana sesuk. Piye? Panjenengan mbok nyawang kula to ya. Aku agar ngrasake nganggo batinku. Aja nggo batin. Yen batinku wis gelem napa agi tak lairke. Mbok timatke sikik, disawang. Tresno kuwi tukul saka mata. Medun. Dadi blobok. Medun. Ning ati. Lah nek wis ning ati. Lah terus mak deg ta. Lah kuwi jenenge tresno. Aku yo ora deg-deg yo terus tresno kok. Kowe Oh iya, nekat. berarti mbiyen kae ora deg-degan. Ora. Ning kok iso ya? Aku bingung. Aku bingung. Yo wedange, Mbak. Kowe jan kemanen tenan kok kowe guys. Lara. Niki to kula gandeng. Nika lho disawang. Ten, Hah? aku ki putra Nalendra yen to aku cecaketan marang Wanodya, mengko yen konangan para kawula aku limsem. Ora ana uwang. Iki rasa dipepet-pepetke to? Ana. Aku pengen ngene iki, aku pengen gandeng. Kowe nek ngetoprake ya ngene iki, karo wong liya kae ya ngene iki. Ha iya. Iya. Totalitas kok. Totalitas ya profesional. Pak Sumintene mbok ganti, Pak. Lah
Kula tak totalitas. Kira-kira ganti sapa? Ya. Langsung ngene iki lho yuk, ganti sapa? Ganti sapa? Ngene iki. Ya wis, nek ngono njaluk ganti aku yo njaluk ganti. Apa kapan kowe? Sing bagus. Amodar ora kowe. Yo, bacono sik kene nembang. Wis, rampungno sik kene nembang coba. Sawangan to kae Kang Mas, lintang kae lho Kang Mas. Ora wae tenda kok. Upamane. Kurang ajar, Pak. Sirahku disoto. Ha kowe ngeyel kok. Profesional lho. Kae lho lintang kae lho Kang Mas. Kowe ngeyel kok sirahmu kok dibenerke kok ngeyel. Endi to, Ten? Kae lho, sing padang banget kae lho. Dibenerke kok ngeyel. Ati soto. Ora ana. Oh lah mripate siwer ya. Oh iya. Lah, padang to kae Kang Mas. Iya. Lah kae kaya tresnaku karo panjenengan. Paham to? Paham. Ora weruh. Ning klonga-klongo ki. Lah aku ki wong jujur ora iso ngapusi. Kowe anggere kerep digandeng kok Subrata kok ya kae gandengane lho. Set. Ah wis. Wis kaya nuntun wong picak. Wis ge bacot ge nembang. Apa Kang Si? Tanganmu kok halus banget to Kang Mas. Iki gelo. Ana garise. Udu iki telek iki. Wih, mau bekas kukur-kukur. Katutan. Aku ora ngerti sambenane bojomu biyen dek urung entuk kowe kok. Lah napa? Mulane tangane ana kelek kok. Bendera anggere ming usruk. Anggere ngolet, usruk. Suarane mak krok-krok. Kang Si Nadya. Kang Mas, mbok ampun ngoten niku to. Ten Kula. aja mak-mak sik to. Lah Lingsem to isin di kanthi para kawula ki ngerti ki isin. iki ra ana uwong, ora ana sapa-sapa, anane ming aku kalih panjenengan. Karo kijing. Mau jare ning kidul kuburan. Oh mboten ora. Lah ra omahmu ning kidul kuburan to, Kang Mas? Iya. Lah mula aku sak ngenteni ning kono. Oh. Upama aja mundur-mundur kok keglebak. Ya Keglebak. Kualik. Kegledak kok Oh keglebak. iya, kegeblak. Hah? Keglebak. Geblak. Glebak. Gegeblak. Keglebak. Dandanono lambe musike ya aku sesuk bakal tresno marang kowe. Ora, engko tibake sendir lenga prata. Upama munduta rokmi upama sampean munduta rokmi Rukmi kuwi rambut. Rikmo kaya rambut ya. Sampean keringetan to Kang Mas, kula lapi nggih. Mriki. Oh alah, Jan. Kok keringete nganti sak jagung to ya. Bagus lho. Lho pripun kula niku ngelapi keringet niku lho. Wes dembe dilap.
Tapi sing wong liya wae aja kowe. Kasar kowe. Bendelak. Tartamtu tak turuti. Kok angel banget awak iki abote lho. Angel ganti sirah ya gampang. Asline tenanan iki. Lho, ora iki. Lahir batin ora? Ora. Ket mau nyaluk ganti wong. Cangkeme ayu kok dikucir. Ngibarat wong numpak ngibarat Ten. hah? Dadi pangertimu yen aku ki wis duwe pacangan are. Ora apa-apa Aku moh. mbok Aku moh napa duka saka Kanjeng Rama. Dadi kowe iki aja nguyak aku. Rama sapa? Rama sapa? Ramana maling. Debya Ngalim. Oh, Rama Dik Adipati Debya Ngalim. Dibya Ngalim. Rama Debya Ngalim. Ngalim Perdana Kusuma. Nanging kula tresna kalih panjenengan. Tresnamu sing getar ana jroning atimu aja tok lairke ana ing aku. Nanging kula mboten saged. Coba to. Ora iso. Ing tlatah Trenggalek iki ora mung ciyut. Jembar tlatah kowe golek wong lanang liya gak apa ora kowe. Golek wong lanang liya sing luwih saka aku akeh ten. Ora ana priya liya. Ning atiku mung ana panjenengan. Tenan. Tenan, estu lho Kang Mas. Malah medeni to. Kang Mas. Mbak kula disawang to ya. Aku disawang. Wis tak sawangket mau. Diresapi. Cek diresapi apane nek ngono kuwi? Ya umpamane iki aku ki apik ngono lho. Lah ya iki ki ora ono upamane kasunyatan ten. Apa? Ibarat wong numpak prau. Lah ngono lho disawang. Bar mangan pete apa ten? Hah? Sangseng. Ora ya. Lho. Bojoku edan. Kita aku tak dikleru to. Lah iya makane kuwi. Makane iki apa? Apa? Mulane kuwi nyembangi nyawiji. Tanpa. Sampeyan iso nembang to Kang Mas? Iso. Jajal. Moh. Aku tak krungu. Aku nek nembang ngene iki moh. Kudu ana nggon khusus tak nggo nembang. Wah. Nggon khusus. Ya ya mrono. Ha wegah moh. Lah kok emoh? Aku ki ora tresna karo kowe ten. Ning kula tresna. Iya, kowe tresna percaya ning aku ora. Mbak heeh. Moh. Alah. Moh. Heeh. Aja ngentrok-ngentrok kok. Iya nembangan wis aja ngono kuwi ora tegel aku weruh. Yo. Lumampah. Mripate napa Kang Mas? Ora apa-apa. Kelilipen Kula ilangi napa? ora sudi. Tanpa walah. Mbok ngene iki to, mlaku-mlaku gandengan ora asik ta Kang Mas? Heeh. Gandengan ngene iki lho Kang Mas, gandengan ngene iki
iki lho. Gandengan sok latihan nek dadi manten kae lho Kang Mas. Sak dadi manten iki sapa? Ya, aku kalih panjenengan. Kowe iki aja ngimpi to, Ten. Lho piye to? Aku ki wis duwe pacangan. Ya ditinggal wae. Lho ora iso. Aku ki wong lanang sing setya bekti marang wong wedok. Dadi aku ora gampang aku nelake katresnan marang wong wedok. Lah aku ya setia lho. Setia apa? Setiap saat Ing madyaning jala nidi temah gonjing anggen iki mbok tememplek ngene iki lho anggen Ora amat, Ten. hah amat ya Gedhe banget iki. amat ngene kok Wah, aku ora isin aku. waduh isen Lingsem. lah ngapa Atase putra Adipati kok arep dadi bojone wong desa. lho biasane nek wong desa ki ayu-ayu kaya aku lho Delok sikilmu mlethek ora? ora ombole mlethek Suwe-suwe ya iya. lah sampean seneng sing ngombo apa sing ciut seneng sing mlethek apa ora Wis, hah rampungno nggonmu bawa. temah gonjing anggen jong ning pagulingan ya wah apik iki mau wisan ya aku ditampa ya Ki wis rampung lho, Pak. manut suminten urang lunga kok Suminten. Turuk. tolong Produk apa apa? Kayak serepek. produk gedhok Ya Kang Mas ya. Ten. Aku tresno lho Kang Mas. Kowe aja kaya ngono, Ten. Aku wis duwe pacangan lan aku wedi marang Kanjeng Rama. Mbak aku ditampa. Ora iso napa ten aku. Subrata mlayu terus tak tutuk-tutuk aku ora iso Aku ora iso. Ayo to Kang. Aku ora iso. Ayo to. Aku ora iso, Ten. Iso. Aku iso Kang Mas. Terus tuk wong subratane wene mlayu dialonke kene kentongane ya alon yo baleni sawas iki engko nyrimpet aku klumak. Ora apa-apa klumah kok tak tampa. Ora. Ten. Ku aja edan lho, Ten. Alah Kang Mas. Aku wis dipasangan, Ten. Purun nggih. Mah aja. Ora ngono kuwi to. Nggih Kang Mas nggih. Ora, Ten. Mbok Kang Mas mboten ngeten Ora. to, Kang Mas. Golek wong lanang ya, Ten. tok dilantang tok tok Nuwun para miyarsa, pasugatan ketoprak Mataram punggel semanten mangke sasampunipun warta berita saking Jakarta. Badhe kasampun. Ya, bayaran. Iki gandeng sing nonton ming sithik, tikete le payu sithik ya sak anane. Dikake wong wedok. Ladies first. Ladies first. Loh, matur nuwun, Ya. Pak. Wes, gak mulai. Ora nyawang sirjan wae. Mulai bareng apa arep ngojek dhewe? Loh, lah mau ora mangate bareng. Ya mangkat bareng dhewe rezeki kok aku ora ditung. Loh, sampean ndek utang aku. Lho tang apa? Ya ndek utang wingi kon tuku rokok wingi to, Mbak. Kok le udut-udut dudut dhewe. Mbak. Aboke udut tekku, udut omake ana kae. Mah udutmu gegeden. Wes ora urusan aku kok. Ngapa ya ngapa? Rokok-rokok.
Siji wae iki sewengi. Iya. Ya. Nuwun Pak nggih. Ya. Wis gek rono, wis. Tan samar pamaring sukma sinukmaya winayo ing asepe sumimentel ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati